Sugeng dalu sami waras sedanten nggih. Wah, gak kompak ngene, Nduk. Baleni malih wi. Nggih. Sami seger waras nggih. Alhamdulillah. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Kula sesarengan Mbak Mariati. Loh, kleru aku. Sampeyan sapa jenenge? Mami Okta. Lah iya, mang ngomong apa? Lah aku mau sesarengan. Oh, sesarengan. Kok gegermu kono. Perasa aku kok aku. Sesarengan Mbak Mariati padatan saben nggih menika bedayan Sekar Sari serba serbi nggih, Nduk. Nggih, Mami. Nggih, jumbo kahanan menika acarane napa, Nak? Bedayan serba serbi. Acarae dina iki lho kok. Acarae Sunatan. Kok sunatan? Sedekah. Sedekah. Nggih. Nggih. Kula dongakno kabeh padha seger waras. Amin. Waras kabeh wargane. Amin. Rezeki kata barokah. Amin. Panjang umure. Amin. Nduk. Nggih, Mami. Dalu menika kasengkuyung dening channel-channel YouTube ingkang sampun mirsani. Injih. Kuwatah sanget. Kuwatah sanget dadi siji nduk kono wi. Wonten channel YouTube Budi Wijaya. Budi Wijaya TV. Ono apa enak? CEO sing menyamar. Ugi ana ludrukan. Nggih. Lan mbok bilih jenengan pengin mirsani ukurane sejarah seniman saking keluarga sak Jawa Timur tumplek-plek ten kene Gundul TV. Nduk. Nggih, Mami. Sound system THJ Audio. lighting enak. Borodona lighting idolai arek Jombang. Nggih, kula sesarengan ambek anak wedok Mariati. Nggih, Mami. Saderipun adik-adik ditimbali. Nggih. Monggo dipun aturi bedayan Sekar Sari sesarengan duo gak jelas. Ngono yo apik. Kunjuk atur dulur-dulur sabu ingkang sampun rawuh. Injih, matur sembah nuwun sabu sedaya nipun. Ugi kunjuk matur sembah nuwun katur bapak kula, Bapak Roni ingkang sampun sak kerunipun saking keluarga Dalem Sentro Kopior. Injih, sembah nuwun sanget. Saking tim Pedhot Jalur Langit nggih sampun rawuh. Bapak Suhut ingkang sampun rawuh. Tim Sabu Sapa Punden. Matur sembah nuwun. Sopo tebangan. Meneh ana anyar sopo tebangan. Nduk, langsung kemawon adik-adik diceluk. Lah iya. Lali. Masa kebiasaan lali, Nak? Mboten, Nak. Saniki pun mboten. Monggo dilajengaken. Artis Perdana Ibu Budi Wijaya ning Bella Firmansyah dan ning Adis Bagaswari. Katur Mbak Vida, Pak Po. THJ. Ayangku nungguriku. Anak jami'an lho. Sing di. Sing ngomong iki tapi. Walang keke.
jangan nyekara gandeng nanti tinggal omah marah gandeng Kairingan giding walang kekek Mbak Adis kali Mbak Bella manten anyar. Di belakang Neng Bella akan saya tampilkan Neng Dias dan Neng Rani Asmara. Sepeda malih matur sembah nuwun sowane para warga. Wah hebat sangat Duk. Kuwatah. Istimewa pokoknya. Ya, gede aromanis sampun kapirangan. Inje Tenjenengan sami langsung kemawon dilajengaken. tiba SM metu Ristami Rista. untuk Rani. Ditokno kari-kari ya. Di belakang Neng Rista akan saya tampilkan Neng Amel bersama Neng Rani Asmara. Katur jenengan sami sesarangan Mbak Amel kali Mbak Rani. Pelantun tembang manis campur sari Ning Nana Semerbak Sang. Terima kasih. Dan Ning Nyantika Dimas Sari. Gedinge serampat. Jenengan sami ugi katur kru sapa punden
Anti Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari. Ning Ani Wulandari dan Ning Nur Kumala Dewi. Kairing kiningipun rating Esok eleng sore eleng-eleng ora rumangsa esok nakir sore nakir sing didakar godhong kanten esok eleng sore eleng-eleng kok ora beres kali kulon kali arep nyabrang gak tak wate kulon kasih tetangga mati yen tak timbang padha abote. sabaripun Mbak Menik kali Mbak Nur monggo dipun lajengaken. Di belakang Ning Ani akan saya tampilkan Ning Marsha dan Ning Vikum Sukrisna. Asumangga. Oh. Jangan-jangan anak pilingin dibanding tansah kelingan jroning ning jronale traya songalakon elangono harga kon bataline lawe tresna bot wis ana sing duwe ali-ali mripate biru dilali ranate ketemu sekarang pisang sesat sine karya ya mas yo mas kareng karo biaraso Sesarangan Mbak Vikum kali Mbak Marsha monggo dipun aturi sinten Duk? Peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto dan Ning Rizky Tok. Dandang apa salah duku cilik-cilik andang apa beda laku dimak-dimi renene ndra nalendra yakso ngaleka sore ngangsu ning Bengawan Solo kowe ra ketemu awang ati kuru yen ketemu aja nguyang-nguyung jamong variane eling kautane Kiningipun jamong sesarangan Mbak Yuni Pengreman Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, Ning Titin Subayu, dan Ning Sartini.
lelabuh negara ora tiarani luwung baya tidak nadi Keningipun tengul katur jenengan sami tumrapipun Dibalakan Neng Susan akan saya tampilkan Neng iya sesarengan Mbak Reni Suren nggih sing gadah sentra Suren sugeng dalu Reni padhe Supri ngeleyek ngoten nggih masuk angin ketokane nggih kula kerihi Mbak rasane iki gorokan kok gatel Jarweng jatma ya mas arane beng sonawolon ler tandur kesomeler tanjoro ya tak sanggo ka manten anyar sampun kairingan jojang sesarengan Bu Inge kali Bu Reni Senior Budi Wijaya saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantub Lamongan ingkang kalih Ibu Mary saking Mojosari kaping 3 Ibu Irma saking Jombang kairingan geningipun Jula Juli nonstop Bapak Suyanto sugeng dalu Bapak Suyanto nggih Sedang keronge pradongga
Sampun kairingan kendengipun Jula Juli nonstop. Nggih Mami. Sebantu napa? Nggih menika kalau mau ala artis nggih Nak. Sesarengan seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Langsung blender mengguri mawon sesarengan campur sarine. Dalemu anti galau. monggo. Sumangga Kang Mas. Iya. Bulan tekan sare Bye.
Satu tembang manis sak manis-manis rek. Sembah nuwun Abaroni. Dari seberang yang kecukan kamu tunggu menawar. Bolehkah abang merasa abang adik ada yang punya? Jika belum ku ingin jika yang sayang. Jauh sungguh abang mencari cinta. Apakah ada cinta di seberang sana? Bertemu langsung bertanya, aku milik siapa? Aku milik ayah dan bunda.
Tanjungan arane Jawa Timur Tlatah uga disabet uga beriman bersihnya nyaman was artinya tane bunda santri ya pancen ada pendae kesenian nutup iku kebudayane Lotrok Putih Wijaya iku lotrok andalane Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane terkali sadaya uga ora lali dinamika ya pancen aku sing nyatane pancen kota jeneng ibu kota pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo atuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota kabupaten Jaya. Nggih Mami. Nggih menika kala wau bedayan serba-serbi kang dilajengaken saking keluarga Seniwati Budi Wijaya. Nggih. Matur sembah nuwun sepindah malih sawane para warga ingkang sampun mirsani. Nduk, Nggih Mami. wonten informasi Nggih. bakda niki akan dilajengaken hiburan lawak saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Kula Mami Okta Serli Dan saya Ning Mariati. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.